lemah. Bojomu piro iki ayi? Nang omah siji. Nang omah siji. Nesin ra nang omah? Gak ate nikah yo. Lah terus? Cuk ngentuk. Gak kontol lah ngene iki. Ngono kok kon ngaku kiai. Wani mung gawe rogo ya arek iki. Iki sing mbok candak sapa? Mrene yo dhewe, gak usah gawe-gawe rogo wong sing gak salah. Arek iki kan gak salah. Sikat gak? Preteli langsung. Kopi. Aku tak ngombe kopi. Besar ya tengah. Kobong sing lowonge. Ha. Lah bek-bekan kok nek kalah ojo ate belajar nang kene. Kopi. Wake sambungane iki. Sing trawuk kabel enggak sito kesowan. Amene di Indonesia. Hah?
gak sampai lulus sase Jawa model muka kean. Lebono kabeh. Apa ngono, emang nang ndi? Wong kiai sing asli karoma, ulama sing asli yo karoma. Anu kok apa bali kiai syarat berarti kiai. Karena ucapan kiai dan ulama adalah doa. Enggak syarat ikut ibu kiai. Kelengker kabeh. Yo, kancamu kelengker kabeh. Mari ini giliranku aku sik rokok habis. Kon gak ngarai sok balik mana? Bongko lah wes. Awakku dhewe iki kok. Iya ro. Salahe geliwatan yo. Eh pretele gak? Kok wah plok ono jukune. Pengin cerawak iki, Gus. Hah. Langsung fisik itu kayak keble banget. Ya itu dukun. Ya itu dukun. Ya wadadi bingi sak tunggal. Oh bingi sak tunggal berarti ganti meneh iki berarti ha koncane ini
kancane ta. Ah, bae ta. Ah. Ate kontrol. Ya iki tembang ose. Sanake. Jadi terjadi di kabel undangan bisa enggak nih lo celur kabel terus jalan di kepoi gak? Pulai lantai. Eh? Pulai ya. Kau ikut apa? Rocos apa gak? Bung kebung sebab. Aha. Kebung. Gak pas. Lang protolono nang dodoe kiwa tengen. Age. Nek teli, lang wis mati lah wis sampe megap-megap kiyaine kok wingi. Ha. Metu kabeh iku. Ya iyalah. Rompokno. Ya, cek ero sapa Gus. Ayo. Ha. Meni mana yo ana maneh. Babah masih kabeh. Ya semene. Yo lewat arek iki mana? Iya, babah. Tenang kampungnya celuk yai. Nang sore nyeluk yai. Demi tak nyeluk dogon. Soal yai iki. Lho. Ambulan duit. Oh, kok. Oleh duit? Iya, sampai iso tuku mobil lah kadah lho. Mobilmu piro? Lho. Mobil lu pira kon kak gur kon yai. Iki mbah yai dukun mobil pinten? Mobilmu kula pira? Saiki offset sepi yo. Gara-gara Gus. Gara-gara. Iyo. Enak cek gak payu yai. Sing kakean ngekei syarat yo. Yai ku doa. Ulama doa karena karoma. Sing moro menungsoni do. Oh, yo kon dewe sok sakti padahal kon jaluk bantuan demit. Yo iyalah.
Nanti ada kaya yang kaya syarat itu. Kiai sing temen ki gak soge. Yo ket biyen. Lah kon kok soge? Dadi gak kiai temen. Rukun. Nang yo nek kiai temen soge. Karena kiai gak butuh dunia, butuhne akhirat, nek raimu butuh dunia. Duit. Wah, duit. Wes. Sebaiklah kro. Takon. Takon ta. Sebaik dilakoni. Nggih, kro. Coba. Yo ngene iki. Rusak martabat e kiai. Rusak martabat e ulama sing temen. Ulama sing temen gak ngetokno penampilan ulama. Gak kesuwat gak setengah malam gak, tapi bete tapi ngulang bos. Kiai, dia bener ronda apa enak iyo, lemah. Bujumu piro kiai? Nang omah siji. Nang omah siji. Nasi nang nang omah. Batik nikah yo. Lah terus? Cuk ngencuk. Gak kontol lah ngene iki. Ngono kok kon ngaku kiai. Kan gak konangan. Bukan gak konangan. Kan gak konangan. Iya, bener Pak nggih. Bener gak konangan. Iya iki. Nang omah siji. Nang jopo teng lecek yo. Dadi nikah. Kan gak konangan. Ono piro? Tukune. Iki ditanggap moco terus iki karena dhewe gak iso metu. Tak kunci no terus. Langgah penak e. Tanggap ae. Yo iyai. Aduh lho kiai. Mikir dunyo. Kiai sing asli karo omah. Justru kenal kiai dia gak mau. Itu kiai sing asli. Nang dhewe ono kiai kepengin dikenal iki. Wes, bisa apa kok naik iki saiki? Endang. Endang omel. Jare dakwah nek dakwah ning arepe endi nganu ra pondok ra. Lah kiai ora di pondok itu sapa? Kiai-kiainan. Dukun to enggak? Dukun. Celuke Pak. Oh, celuke Pak Yai. Lah kon karena enggak ada tipuan penampilan, akhirnya celuk kiai. Kelambianku. Assalamualaikum. Ngomongku. Ngomongnya piye jare ngomongnya apa? Barokallah, barokallah. Barokahe Pak Yai. Barokahe Pak Yai. Dungone Pak Yai. Duite Pak Yai. Yo iku, yo. Kan ngono. Duite. Dan contoh ya. Ya iki nek wis dikunci gladur ngene iki. Ketwingi buka Pak Yai. Hah? Buat arek iki. Arek iki diincer akeh. Iso nulung. Sing incer akeh arek iki. Yo babak pokoke ijek ngopi bendino. Hah? Iso ngopi gak masalah. Tantenno masih akeh gak ngurus
tolong Mbah Yai. Barokah Mbah Yai. Oh iya, munggah kaji murah. Ya jelas lah, duitku akeh. Ya akeh lah, bukan mersuang wong. Kan gak ono sing 50.000. Lah terus? Piro? Nolen 6 gak kata wingi. Nolen 6 bu. Bio. Haji dokon kuwi ya. Enggak murah. Ne lebih tuno lo mendi. Aman pundi? Tangerang. Oh, gak ngerti bahasa ini. Makan kok meneng ae. Kasih. Oh, kasih. Mantap. Aku Indonesiane rada iso. Wis habis kencul iki kabeh. Tak pratel. Tumbalno langsung ya ini. Lebono rene langsung kabeh. Hah, meneh sik ono maneh. Baba masih meneh ono maneh cere ning ngopi areke. Arek iki. Ngapa desa meneh? Makanya saiki dokon-dokon si kedok kiai ake si matek indah-indah. Soalnya mbak buka. Ya iyalah. Hah? Hah? Ayo lah, itu balo kabe ikutnya. Fisik itu, aku tunjuk kalau fisik itu, gak dicekel gak iso itu. Katut iki engko. Nah, ya iku urang dor jiwane iku. Karena jiwa wis dikontrol teko rambut e. Modal. Selamat jadi tumbal. Heh. Rong dino akeh berita siaran. Akeh wong matek dadak. Ajar! Ajar! Sampai nyambung lagi buku ini. Wah! Mahatin. Lu kok ada sok nantang-nantang. Sikat terus, dorong si ono itu. Ini balik sakno sing kiai asli ambek ulama asli. Gara-gara kelakuan bangsat ini. Ya ya asli ulama asli paling kena elek. Kena ulai bangsat-bangsat ini. Uber. Oh, jadi kayak yang ini, sisi lowong ini masalahnya. Hah? Sikat, tebus, tekan. Ah!
Ate ampun. Aja diampuni. Dobel gak teli. Hanya ke penampilan kelambi ambe iku tok. Jancuk jengkel nang ati. Wis diliwati penceng awake. Sakno. Noblok ngono ya. Terus sampe wong njungkel kok wingi. Dene lho ati apa tentang ngati to. Wis kan ampun-ampunan. Kon diampuni gak woro yo pancet ae. Tangi logo. Kopine diombe. Woi, samono to. Dukune mau. Hah, barangmu. Ya apa-apa. Sing penting kopi. Iku loso. Ya iya loro kabeh. Bapak iki enggak? Langsung lah mari lah wis, ben tak ketok. Heh. Ya pedot lah. Nyambunge nang bojone iki. Iki bojone. Iya. Harus kok tak doloket mau. Wis pedot. Nggih, bojo sampean. Iya. Sore kasih. Iya. Iya. Wis sampean gua. Boten kula. Sampe jopo? Pasti itu kalau betul pendek, tapi kalau tinggal di sini betul pendek. Waduh. Kamu lu gak cocok. Makanya sih betul tinggal ini betul pendek tenggelam kita sekolah kalau supaya ini terus tangke ini dicacat karet. Baik, so. Ini kita cocok lah, orang ikut dari balik non lagi kiri. Kau ikut kalah, bersuara. Oke. Sangat ngamuk kayak beranjak kawat ya.